Ngidam Saria Sintan Pade. Kita ganti apa jenenge ya? Kabeh diganti. Kabeh diganti yo faktorku ya. Aku kok kenal. Saya apa sebenarnya guru besok. Nah, rumah karo Mas Gabri. Mana buat cendek Mbak? Kayak Mana cendek Sedingin kulkas. Tidak ada responnya sama sekali. Sudah tadi pancen yo grogi Pade. Yo, 10 dikurangi 5 dibagi 983 ditambahi 1444 dibagi meneh 850 pinten yo ra iso. Bukti Lah jenengan iki sekolah SMSD, SMP, SMA apa mboten sakit? Pertanyaan kok ngono yo kok iso dijawab. Aku ora iso jawab. saged 10 dikurangi 5 karo likur dikurangi sidak papat terus pengke telu terus bagi loro setengah piro ayo go orang sebab termatra pakai Itu namanya mengasah otak Pade. mulai ngasah Grego pasayo ora sah marake ning kene iki Hiburan ya Pade. hiburan kowe kepengin menyajikan apa kowe nderekke Mas Gading Iya. matur ikon apa Oh iya, Mas Gading ini gimana Mas Gading? Nyanyi-nyanyi senang-senang ya Pade ya? Ya mungkin ada pemundutan Mas Gading. niki enten pamundutan nggih apa Apa? caping gunung Wah, caping gunung. Oke. Sore-sore caping gunung. Terus niku kasih niku. terus enten Nyidam Sari lagune tanam ini ra nopo ayam-ayam enten iki moh undak ning buri terus Mau ya Pade. lha iki requestan kok emoh lagu kok anyang-anyang ayam-ayam ayam-ayam Pripun Bapak? Roro Jonggrang. Oke, iki sing nonton kademen kabeh ya Pade. saiki kowe arep ngaturi apa terserah Ustaz Oke. Ngagem bawan apa mboten Pak? bawa kena Bawa nggih boten apa. ngetoke kualitasmu Nyidam Sari Mas. Nggih. Ya. Ajeng Nyidam Sari riyen caping gunung riyen napa Nyidam Sari ayam-ayam Bu ayam-ayam engko ayam-ayam. Oke. Nggih. Nyidam Sari dulu mboten apa-apa. Oh nggih. Napa Pade? seneng kurang salah Kesel kadal Pade. ada ayo beragas lho apa-apa timpuk Untuk tawon ya aku. wis Kita wis gede-gede. aku ki wis tuwa lho gantungku ngomong wis seneng kowe Napa dikompong melih aku? pompo-pompo Nganggo kompresor lho ben. itu jene ora usah dagelan mati lho
Lagu itu dagelan mati bahaya ini. Kalimat gandrung, kuwi nembang tanpa gandrung, kuwi gandrung karakter pekewo, kakek ilmu dawa. Aduh. Iya. Kowe rono tujuane ning kono. Timbangane ngobah betok Mas Gading. Nun. Ayo, nah maju. Duit Mas Gading. Duit. Heeh. Duit. Waktunya mesra. Terima? Duit kok duit. Ayo, kowe sasarane Mas Gading. Tapi kok boten ki apa, Mbak? Apa? Aku kacamata di bed. Ora. Mas Gading saking gantengnya lho, Pak. Uyen pas dalam, yen tak yen biasa yang ngelemo kaya tempo gede. Kayak bapake iki lho, Pak. Tempe gembus. Lah aku ki gantengku ki turunan mergane. Nek tanjane Bu, ganteng ora. Oh iya. Heeh. Dem. Lagi iki lho roman dileti kotak ya lho. Disuruh maju, disuruh mendekat. Surah kita bokong-bokong lumayan kan loh. Mrene cahayu. Pripun Kang Mas? Oh, disuruh duduk. Wes, ngono le. Tak terima. Buku. Lah kok boboke njok kepiye? Ya kok bobok ora ngomong putune piye? Memimpikan kamu berdua baru Roma. Pasti tuh Mbak Gareng tuh iri melihat kita Mbak. Soalnya dia nom-nomane iki lek ngano lek pacaran ki ning kebon-kebon kono lho. Mau ngotoki nganu do gedang golenge. Ayo. Besok kapan romantis gas dadi yo tak jadi. Lagi boleh hadiah iki lho. Jejer wong wedok iki gak dikrungsi.
tangan kiwa nyekel bokong, tangan tengah nyekel ciduk. Mas aja dicewoki. Ya jalu. Ya jalu. Kowe ora responsif. Ngono aku tangan. Besok kapan katakan tanpa perahu sasatoro mring patri nyidam saria Antore gale Apa sapa meneh, Mbak? Sinten Pakde? Anto. Kita ganti apa jenenge ya? Apa diganti? Tapi diganti yo faktorku ya. Aku sok kenal. Saya tak tahu sebenarnya guru besok. Nah, Roman karo Mas Gabri. Mana buat cendek, Mbak? Kayak Mana cendek Mbak? Sedingin kulkas. nah, Tidak ada responnya sama sekali. sudah tadi pancen yo grogi Pakde. Yo grogi. Iya Mas Gading grogi. Yo memang baterainya entek perlu dites. Ini ora apa-apa saiki ditibake nyidam sari. Nyidam sari. Lanang. Batune entek. Batune entek ora mau entek. Batune. Tolong-tolongan batune. Langsung Angkat. Betul. Terus. Apa, Mbak? Kunci stang kok? aja beneran ya Mbak? Pos. Oh pas. Aste. Wis mengko neh nerusin kok. Ben bisa. Kalian sih ya Mas ya. Capek aku Ayo. Mas. Barang sik ora apa-apa. Sak porot tiba ya Mas.
Jadi Nggih, sampun. Idam sari sampun dipun pinangkani. Pripun Padi? Waduh. Atur nafas dulu. Lah Padi. rusak mic lho kan. Aku sampai ini sing iso kayak napas buatan ya. Bupres. Oh, jabalas sih. Dek. Oh, Dede siap. Waduh. Matur. Agus kamu panggung bisa kok ora. Oh, Oh, wonten bedane ya Pak ya. Oh, Nggih, siap. jam 12 duet kalian Pak De. coba. Kalian sinten? Aku ora tau jabalas. Lah sapa iki? Oh, Pito Bono. orang ini so. Napa? Jabalas. Lah niku. Oh, ada 3 loh Pak De. Tak terus suara-suara. Ya, sing tukang mbang wae. Oh, nggih. Itu tak mungkin sih. Oh, kesane Pak De. Ayo, jabalas ka sapa? Kalian sinten? Bapak, yang mana Mas Dedi? Oh, ngerti. Yang kanan. Mungkin iki. Oke, selamat nih. Nah, Pak Selamat. sapa? Sapa, Pak? Oh, Mas Keswan. Oh, Kes toh, Pak. Oke, selamat. Eh, Wis, sensor bae. Ora terus sensor terus genteng. Berdiri no. Satu. Lek joget cara Mbak Gareng lho. Wes. Ini lagi. Iki sinyale kamera. Boten apa le. Aku mulane kok ono ketoke ono sing ngembari aku ning kok ora krosok. Nggih, ngepel ya, Mbak. Nek kula kaku yo manis jam 12 lah. Nggih. Saking Bapak sinten yang mau requestipun nggih? Bapak Paijo. Eh, siap. Kamar-kamar Mangke sing sing kandane kene Paijo lho situ. Nggih. Bakune mboten namung kagem kan ngersakaken iki kagem sedaya kan rawuh dalem menika. Nggih. Ana wis keban tunggali. Wis jabualake. siap wah bisa duet karo Mbak Lin. Ya sapa ngerti dadi mantu. Semburi apa kae? Ora ya sono. Sapa ngerti dadi mantuku ngono lho. Lah, ngomong-ngomong wah aku kok lelar kecepeten. Sok meneh yen kowe kon nyanyi duet ngene iki nggowo atimu bojomu kon mobil. Ora pasang Mbak niku. Ora pasang. Pel sapi ora mempas ya. Sakit ngomongin awake. Ya, jam 12.
iklan mau Wah, jadi kacau. iklane ya, Pak. Wes, so ganti HP. Sayangnya sing nyanyi rapal. Pripun iki Pak Joko? Nek yo ora apa-apa. Sak bisa-bisa tetep ngaturi pundutan. Nggih. Gawe nyanyi sing sesama kuwi swarga. Nah, betul Kadang sekali. yo piye-piye takon suaramu jan ora cetha blas. Wong ngalem bau yo foto-foto Lho terus. kowe tak alem apik ora belum belajar lagi. Ya, besok Pak. Introspeksi ya, Pak De ya. Aku jane apa? Lah kok ya betul ora jenengan lakoni. Capet-capet. Ayo padha ngono wae. Ku padha apa? Nggih, sampun. Iki gadamerenaning penggalih ngesaken sedapi. Padahal iki lagu lawas kok. Lawas. Aku wong lair lagu iki sono. Nggih, ini barengan Mugadrik. Wis tuwek Pun nggih. Wis kono, gogokne. Waduh, iki sing jenenge ketok potensine. Nadyan kepiye-piye mahasiswa iki pancen yo seniman uga. Nah, ini. Dan beliaunya juga dalang. Dalam. Nggih. Pokoknya saiki Aku orang tahu dijak tapi ya. tahu dijak bojone ora tau dijak. Ayo, apa ngono Mas Gading iki? Nih, napa Mas Aku ini? manut panjenenganmu. Mau kesehatan ayang-ayang, Bapak Walo. terus enten Apa? capek gunung, Oke, son manut. Apa tetep Gading, apa Gading lain sedaya ganti liyane Gading. Aku ngarani Pade cekler ngarani lho. lintang Gading ngarani Gading lintang. Lintang. Aja wis jodoh. Muga Gusti yang deni. Apa Juga di tangan Tuhan ya, Pak De ya. Oh iya. Ya. Yes. Oke, iki arep ngaturi lagu apa sing Capek nembang gunung, sapa? Rin. Sing nembang Mas Mbak Lintang. capek gunung yang bang. Ayo, Teng. Bandi. Oh, ngono ora gelem ngomong jenenge to, Mas. Mbak Anting, Iya. Bocah iki biyen nginting, ketemu meneh kok sak salon kontrol. oh,